Yo, yo. Bareng bersama Asli dan Ada. Buat semuanya. Yo. Wosh. Kembali buat majikan ya, Boktuan Abidjan. Bareng. Lah. Tamu kondangan peka. Tak mawani promo kabar yang penting laki yang tangkul miring waduh nilang sing jare neranda sing barungan pring mimia ilham terus mimia ilham barang kita masih kelamaran tarung nih sing atajalu kula dudu bonding semote ora lagi nuntut saban dia nak kesandir dijeluki uripe deluk pikirane eling galang omong pusing bokat mati neng bingung maksudnya maksudnya nyumbang ora beli gak bonding semoting ora lagi nuntut saben dina kesanding pengen dijengking uripe deluk pikirane eling kan omong pusing bokat mati tenagane kerep metu mimi Daryati terus wong tinumpuk wong tinumpuk mimi Daryati terus wong tinumpuk wong tinumpuk yen wong wadon ngajak males bawane kaya wis beli kil kapan senenge mau mulai langkah pisan tadi maning rungu gambar centing laki ning tanggul miring wadone langsi jarene rangga sing barongan epring toba yeay sing duwe tiga putra sing
lalui. Langkawi dengan wadonan baik. Kuping pating sereng, tangga nyandak namani. Rungu kabar centing, laki ning tanggul miri. Mama dari hati, wadonan baik. Jare neraka kuping baru. Mama dari hati terus, mama dari hati aku waris demi Allah. Mama dari hati terus, mama dari hati. Wah, mati neri. Yo, mama ilham, mimi ilham terus, mimi ilham, mimi ilham. Kembang dewek, kawer dewek, mimi. Iya, senang orang si Ayu baik, bukan? Aduh iya. Yo, sing dua tiga bayang. Kalui genang wadonan baik. Kuping pating serenang, tangga ngandak namani. Rungu kabar centing, laki ning tanggul miring. Wadone langsing, jarene rangka sing barongan epring. Motif orang laki sabar mamai dari hati terus sanding pengen dijengking urip endelu pikirane eling among pusing bokat mati mendingin ora jawa kolor memakai. Apa?